de ce lanțe, ce alără.
Ayo weh, ayo weh, ayo weh. Cek dire mae rek. Gas don lho, ayo ro gas den iki. Di rumah apa lagi? Tae, ditonton. Goblok, goblok. Iki yang dipencoloti lor. Wis telat. Ayo bosku. Ayo ketno, hei. Ayo bos. Ojo dirimu. Banter yo. Thank you.